suwe-suwe suwan-suwan ana pono roko. Saking sasana busana punika gambaraken paten ujangga anom kang sinebut bujanggana bicara saking kota Bantarangin kang tumuju wonten ing praja Kediri sak mlebet ing lapar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Jonggo anom iya sinebut bujanggana madosanipun Prabu Jakalana Sewandana kelampar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit Sangga Langit ingkang dipun dadosaken permaisuri Prabu Raja Kelana Sewandana raja saking kadipaten Bantarangin ya kadipaten Ponorogo Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula semanggaken sinuwun wonten kata lumen dinaira Patih dicoba anem kang sinebut bujanggana kadherek dening temenggung anom yudha ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati nganti cacahe raja sewu negur ingkang badhe nglamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit
Pramila Dewi Sangga Langit gadhahi Patemboyo sinten kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang dereng kumelaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Jokolono Sewandono Jajut Jariwondo Ngawantan akan arah-arahan satu Tobat tarangin gang jemudil Wonton ikut rojo kediri Ikan kadir dinik Prajurit satu sepatang puluh papat Jajai pun ikan saminitih turunggu Kang dipun bandhegani dening Prabu Jokolono Sewandono. Gambarkan para senopati senopati bijil saking kutha Bantarangin ingkang badhe ngayomaken kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit iki pendulane endi iki apa telaran buat celuk ini nyok mana wih rasa diceluk dipecut ngono lho nyok ayo dipecut cengkelnya dipecut nyok raimundi pecutan nyok hei yo weh kita ada duit dendam lama tuh nyok mar balik ke jeruse balik ke jeruse waktu pecut ya urung kok apa susu metu loh ya rotok mundur mari gak rotok metu sik dah rotok mlebu titik ngono lah ngono kok enyo tok kenyo tok kenyo oi ya biasa langsung sawoto di metu biasa biasanya sauto langsung ini biasanya matune nyok iki lah nyawangnya bal weh arpe jemuk jemet kok genteng lo beton nyawjane wangnya iki lah nyok awe dasmu kuwi lo bucah ini kini barang demit genteng lo bejane ayo dang oh pangga hoya ayo weh kok Indah wow deh Dewi tak dipecut kita yang metu wamar lewe kok makan kebegeg nek konoe gue salah satu topeng rasa satu topeng gak bobo
pecot indang joget abang gegak kayak mural kok wes lah urung-urung wis mbok dadekne iki lho mar-mar. Demit pindah. Kok ya penak men tak pindah demit bae. Bar teko kono terus rono ngono iki. Menjo dadine. Urung apa-apa lho dadi. Kowe joget ya urung jarno, jarno tinggal mulih ya, jarno. Tinggalan mulih ya. Heh. Urung. Kowe iki joget tosek lagi engko dadi yo. Lho gamelane rong muni kok kesusu mbok dadek iki lho. Ya. Gamelane ben muni sik, Mas. Sawang lek mecut iki ngene iki lho sawangan. Titenono malah keliru. Deloken. Jenenge wong dadi joget cek lagi dadi. Dungo. Iya. Ayo, becari dungo cek sing angel. Ya wis ya wis ya. Nek jemet kok, kira jemet tok mlakune ngono ki lho. Ora apa-apa wis, ora apa-apa, Ben. Eh, ditakoki sik, ditakoki, nyonyo takoki ya, takoki ya. Ai. Lawang. Jenenge demet. Wong demit tok biayaan. Lah, demit kok sing apik dah. Dadine. E o e. E o. Piye piye piye. Ditakoni. Iki iso dawa gak? Ah, iso. Ah. Ah. Oh, ah. Ah. Oh, ah. Ditakoni sik embis. Ya jal. Sik. Sendika dawa sik embis, adewe. Sebagai adewe kan wong cah bocah enom enek leluhur teko adek gagake nyembah sik oh to tangemu kok prongos mbah deh ditakoki sik nyo jenenge sapa asale teko ndi ngono lho nyo assalamualaikum mbah ha ngono kok eh namine jenengan sinten oh dikono lah gak pati cetho kon badeni assalamualaikum mbah. Waalaikumsalam. Wah demitnya berarti Islam. Iya. Jenengan namine sinten? Mawa mu rodok nanu panas le. Demit tak roh mawa bareng. Demit tak roh mawa. Jenengan mawa mawane rodok dundure nyo, rodok mundur. Nah. Jenengan namine sinten, Mbah? Heh. Kowe tekoke goblok kuwi to, Wi. Kowe lah jenengmu sapa? Aku ra nduwe jeneng, aku wong kok jumbleng. Bu telek, demi telek iki. Asale jenengan pundi? Kulon ngono lho lewe tekone. Wis aku nyerah lek karo demit iki nyo. Sing sabar, pancen yo iki sepuh bis. Ditakoki nyo. Anu, liyane teh tanganku panas sik kena mawa mangko. Dobel. Nek demit iso ngono iki jane piye ta jare iki? Anu, salto sik mbok menawa. Oh ya wis salto ya ya ya. Iki dagele urung. Dagele iki piye iki dagele iki? Iki dagele rong. Diguyu wong-wong. Iya, wong-wong iki bene tanganku melentung iki lho. Wana sik kena mawa wana sik. Wis jadobel. Lu dagele urung mari kok susu sauto wis sauto. Ya wis kok sauto ayo kok sauto nyo ayo nyo. Ya wis. Ayo ayo. Warono sik nyo. Tangki put. Iki wae pensiun aku tenan lho. Wis ora kuat aku. Lho kok iso pensiun iki lho. Aduh. Hei, ayo. Kowe salto karo mbo kresek golek disawer wong kene. Aduh. Allah. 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 Allah.
ini adalah kowe iki tepuk tangan sak pono mbiyane lho kok mandek lho. Tepuk tangan semangat banget. Ya ngene paling enggak ya dibaleni nek ping pindho apa piye ngono kok. Kowe lek ngejak salto kaya yo-yo lho Mar. Tibake mek ngono tok lho. Lah, kado dicepake kresek lho. Lah iya. Kowe ta barane nene. Tuwek lho, panggah goblok ae. Baleni. Ayo baleni. Ayo kan jebut. Persiapan. On. Setannya Jarno. Oh, sebab susok nih Jarno. Oh, sebab susok nih Westen. Aja jadi. Ya. Ayo. Lah. Eh. Ora. Maksudmu ki piye? Saunto sing piye? Wi modele sing piye? Sik to. Sik nyo, sik nyo. Wi takokno sik takokno. Wi maksude salto sing model piye? Bocah to, sing salto ati-ati. Kowe malah mbok jentemne ning panggung ndasmu iki lah. Lha wi kok wi nek ora ning panggung kira-kira wis nyumber wi mau. Wis nyumber aine. Mong wis dicepaki, aku tak jumpai sawerane aku. Eh lah saya auto semarok saya kawer wak eh dong. Ya ya. Lene saya sampai izin dia. Saya auto cah lorok belas sampai izin nanti buta. Jajar eh mar pisan kas autonya pisan kas. Ya udah aku pecah. Lah saya kawer wak eh saya auto kamu. Lho domongi yang cah lorok saya auto ren saya kawer belas. Aku pamane saya auto nyamburi ini kawer gak. Oke. Iya iya ayo. Iya. Iki nek sing sawet awakmu sing nyawer akeh mar. Nek cah loro belas gak nek nyawer. Njajal pisan kas mar, iya. Ah, kuwi lho wis ditokne wis duwite karek nyawat-nyawat tok kuwi lho. Oh. Iya. Eh. Piye? Eh, kuwi jenenge ora sauto nang mburi mar. Kuwi jenenge glundung. Ngerti kok gak? Beh, bocah potelo jane iki. Glundung teko kaya ngono. Ora ngono mar sauto ki ora ngono. Tapi seneng aku wis iso berusaha nang sini. Iya, sepeteng berusaha. Kok seneng aku. Berusaha. Mbok balene nang apik iki. Mbok balene nang. Di sisi kok kena aku nyaksi tiko tijah kuwi. Eh, nah tapi nek sing sauto awakmu sing nyawer belok akeh lho. Oh, bos. Suatu saat aku akan kembali lagi. Wes ta delok enek. Iya. Ya ta. Kak, cek ayo ayo bis. Pukul Kang. Saiki ganti awakmu sing njupuk saweran, Mar. Iya. Sing arep tebis ganti sauto. Terus saiki digowo, Mar. Iya. Persiapan. Lho, ae to. Iki nek sing sauto calon 12 gak nek sing nyawer. Mun nek sing sauto Semar butuh duit e. Ayo. Persiapan. On. Ayo nih, persiapan.
Bujang Danonge, Bujang Danonge, Kadang Putra Bandung. Oh, hei, loh, salah. Iya, oh, ayo, ayo, ayo deh. Latarlah yang unu. On, hei. Nyo, plak tenan to. Nek sing sawoto wong loro gak patekne sing nyawer. Domong. Kok yo. Domongi. Jajal ini sing sawoto Semar. Piye? Sing nyawer mesti grutuk-grutuk. Tapi ngene Mas Ler. Piye? Aku sawoto pengomong-omong kok ngono. Oh iya, iya. 7000. Lah iya mangane kuwi. Lah opo Semar kok gak enak 50000. Tebis pira tebis? Tebis pira wis? Kaos. Kaos tok. Oleh kaos sih kaos 150000. Domongi yo. Jajani Semar ganti, Semar jajan. Pisan gas. Ora delok sing nyawer lak uwake. Jajan. Iki Lemar. Dobong. Bose jalo kowe. Wis disiapne kuwi lho. Jek, jek. Kira. Eh. Yo. Cek. Aja rono, Mas. Piye, piye? Ojo ngono di. Anakmu wedok kuwi. Eh piye-piye mar piye ndak piye kok iki jek sitok ya to eh iya sinyo kan rong oleh saltomu duduhno nyo lha lek aku ngene biasa ping 2000 ni biasa sato nek wekek kok eram kok ya kowe rasa ngono cowo blok malah sesuk rasa mancing ning kene ya iya pemanasan Trisula Kadang Putra Pandhawa lho iki ayo Mas mukul Mas Bos Pasir, Bos Happy, monggo. Apa senario pelan kereta? Tung. Kru, sama-sama, Kadang Putra Pandhawa. Tepuk tangannya mana? Wong Trisula lo ini. Ayo mar, ayo mar, ayo mar. Hei, wah, hei, wah. Murat umat bro Hop Kenapa lagi Ya iya gak ngomong ya Aku lak wis ngomong Kalau saya sawo itu tebis karo sinyo Ora bakal enek wong nyawe Oh iya pak Ler Kadang ya Jajal Semar kon sawo itu Lek kowe sing salto nang sing nyawer wae. Ngomongi yo. Ayo mar golekno dhuwit kancamu, Mas. Iya, ayo jajali. Butuh kok akeh nah, Mar. Sik, kok sik. Iki salto nang ngarep mburi. Ngarep mburi, Mar. Los, ya. Cicilanku montor akeh, Mar. Iya. Ayo jajali, iki sing salto Semar golong lak. Iya, sing nyawer. Salto sing suwi, Mar. Lek salto sing suwi. Wis to, wis. Ayo. Salto jupisan tok. Ayo. Persiapan. Lagalo, ibu-ibu wis lah kalayo. Ayo teman-teman mana? Wo. Lah, lagalo kadan iki kok. Ayo. Ayo bar, gitu bar. Gitu bar. Ayo golek dhewe kacamu mar, yo. Persiapan. Wis mesti sikuke tebis karo sinyo wae. Butuhmu sawoto ayo ndang ayo. Persiapan. On. Ayo le. Ayo le. Ayo pijat iki iki. On. Ayo. Iya. Awas. Eh. Lo. Ayo le, boyo sak kresek duite. Bah, raupuk. Ayo. Ayo, Mas.
bener. Sauto, nyok, sauto ini besar duitnya bakal teko. Lho, orang kaya nek sembar sauto iki kandhane yo delong. Mar, muni bose urung, Mar. Wis aku ora bayarno ta apa? Lah maksud e piye? Wes tenang, Kang. Sikilku kumat e. Tapi awakmu ya berusaha. Berusaha iki. Yo. Yo. Yo golekne rezeki kacamu ngono lho, Mar. Maksud e iki. Aku lek masalah dunia persatuan ini kalah Mas Leri. Heeh, piye? Tapi lek masalah nyanyi. Iso nyanyi. Kene ta mlebu ndo siar. Ayo jajal ngateko. Wes njaluk aku apa? Ku menangi. Dobel. Wis iso. Wingi jago. Wis iso. Iya ya. Ayo maju. Ajake kok ekek ya. Siar. Maling beda iki. Ndak semuwe. Piye lagu mau apa piye ta? Mas sama nak njaluk lagu apa, Mas? Heh. Wi kaya ana ngombe sik ta nyong mesak ning megeh-megeh kuwi lho. Wis golekne wis. Lah wi wis. Nyong, kowe duwe kaos kuwi lho. Matur suwun. Wong Trisula lho iki. Iya. Hei, Mas, kowe kok kaya menawa ngabekane mbok mik iki lho. Beh. Aku lek ngene kalah tak tokne artis iki lho, mberimu dhuwit iki lho. Piye? Iya toh? Lho, iki mbok tokne artis. Iya no. Awakmu arep dhuwit ngono. Aku lek ngono kalah Kang Dipo. Tobat. Iya wis jajali ndak. Iya toh. Iki sepote apa? Heh? Mbok sepote apa? Gah, aku dek mang wis dilolokne wis tau. Saiki sepote sampean Mbak Uma apa Mbak Dinda wis? Wis tau aku isin tau. Iya. Wis ben disepoti Mas Agus dhewe. Iya. Sa ya di MC ini ditokke penyanyine ngono sik Mas. Siap, oke, Bos. Penyanyine ditokke, Mas ditokke terus gua di disepoti ngono. Wis duduk anggota, wis otot-otot duduk anggota. Iki KPP. Kapet. Endi? Kok iso ngabani wong sing? Ya angkrek kambiku digowo, heh. Matamu rene yo. Kaose lho. Isin, heh. Wes aku sementara anggotane masih putih aku. Ngono ae. Ora gadungan, kowe keringetmu ambune enak-enak yo, kelekku ambune ra enak. Ngawur ae. Ya wis ayo ndang mar ayo durasi ya. Aku timbane disin-sin wong kene aku. Ya dicelok karo lemar oh artis apa piye ngono kok. Oh artis Jawa Timur Kadang Putra Pandawa coy. Iya Mas Agus seperti. Seperti eh. Oh iya. Wah kaya ngene bisa ya diangkrik. Yo rada Mas. Kano panciput sing bandengan rodok ngitan haiti ini ngelo oke soale Kang Ciput rolas walu songo lagi ya angkrik kibote loro aku bingung wak so nan gila oke ayo Mas